L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Negara Suriname ono rong mongso kepungkur wis kerep ngalami karepotan banyu lan kebanjiran minangka songko jalaran musim. Menteri Silvano Jonaheng songko Kementerian Royem Deleke Ordering and Milieu anggone matur bakal ono rencana musim disusun supaya negara Suriname bisa ono katentremane. Songko Dino Viral Bayan, ono tanggal 20 Mei, peternak tawon lansing duweni Ambrosius Bees ngaturi wigati tawon madu kanggo tantangan opo sing podo ngadepi. Tawon madu iku wigatine banget kanggo polinasi lan kanggo njogo ekosistem. Kementerian Defensi bakal niti periksa kanggo liyo papan panggonan kanggo kapolisian militer amarga papan panggonan saiki kudu dibenerake. Menteri Krishna Kumari Mathura songko Kementerian Defensi nyausi periksa parang parlemen ono tanggal 17 Mei sing wis kepungkur lan kemungkinan tahun iki bakal pindah ono liyo papan panggonan. L'espetiodi, dis na granlanti coranti. Pristeri fu comunicasi din Suriname.